kan gak tau duwe Gus lah. Dekne nyesal nek aku pengen tau duwe. Dekne ora sekali-kali ta. Gak payu sanggep ae mlaku-mlaku Jakarta apa Jogja. Selesai kan? Tapi ya di PHK, ya di PHK ya cara majikan. Nak pangeran iso wae nyiapno pekerjaan sing luwih apik. Tetep sangka rahmate Allah mesti ditampani rahmate Allah. Sangka rahmate Allah ditampani rahmate Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ka rahmat sitok untuk rahmat sitok. Meleset ka rahmat sitok untuk rahmat. Kalau terangno masalah sajarah, masalah an'am. Dados cara pangeran nggih, cara pangeran. Niku an'am nggih, an'am niku kewan nggih. Nggih, an'am maknane kewan. Ketika difikihkan an'am nu namung khusus unta, sapi, wedhus. Ketika difikihkan karena itu nanti punya akibat hukum fikih wajib napa? Zakat nggih. Tapi kalau secara ekosistem, secara sistem hewani niku pancen kebutuhane manusia. Nggih, kebutuhane manusia nggih an'am niku. Mulane sebagian ayat diterangaken. Niki rungono tenan nggih, sebagian ayat diterangaken umpama Allah walau yu'akhidhu wa hunnasa bima kasabu ma taraka ala dhuhriya min dabati walaki yu'akhiruhum ila ajalim musamma. Jadi sejauh Allah ijek gawe kewan sing kena dipangan manusa. Niku berarti Allah kepengen manusa iku jek ana kehidupan. Kula baleni malih ya, anggere jek ana dabah ru kewan napa mawon. Sing dadi sumber energine manusia, niku berarti Allah urung kepengen nyiksa manusa. Nah, kemudian itu menjadi masalah fikih. Nak ngono berarti kabeh kewan itu halal kecuali sing disebut Quran. Gini ku celeng. Terus ketambahan kita meyakini ketambahan mesti ini napa asu. Berarti bar celeng asu. Tapi masalah asu itu ora disebut Quran. Nah, tapi jare wong sing seneng ngaramno asu, Pak Mubaleke sing halal asu ora disebut Quran. Dadi nek asu iku halal ditongseng perkarane gak disebut Quran, berarti sing halal lho. Ya oleh mergo ora disebut Quran. Jare cangkem elek lho mboten kula. Kula rak nirokno mawon. Mergo sithik-sithik kudu haram iku ngenteni disebut Quran. Jare cangkem elek. Nah, itu bukan berarti harus semua kewan itu halal. Kula niku mboten sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kula niku belajar halal haram mulai di mazhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai mazhab paling modern. Misalnya begini, sing kula yakini nggih. Keyakinan kula semesti haram mung kula Syafi'i nggih. Celeng, ijma nggih. Nak celeng napa? Ijma. Terus asu mendekati ijma. Asu mendekati napa? Ijma. Terus fahdin niku semacam macan nggih. Pokoke fahdin, namrin, babrin. Pokoke ngaji kados kula niku wis ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak nggih golongane macan ku nak singa niku basa Arabe asad nggih. Nah terus macan niku ana fahdin, babrin, namrin. Niku jenis napa? Macan. Mau macan tutul, macan Sumatera, pokoke basa Arabe fahdin, babrin, namrin. Mulane kira regane aku iki dosa tenan. Kula neliti hukum nu nganti wis ora roh anak bojo tenan. Kula ora pegatan wis apik ngoten mawon. Soale kula ora pegatan. Imam Sibawa nu seneng ilmu. Bendina nulis kitab. Niku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibawa ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone. Jebule malah dipegat. Perkarane luwih seneng kitab timbang napa? Bojo. Nek bojo kula pun kompromi. Dadi wis Agus aku nomor 17, sing penting aja pegat. Dadi nomor 17 Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas 60 biji. Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas khole bapak niku 60 biji. Nak kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumbas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu Gus kula pengen ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacana. Lah nak tamune 20 ge
Ya tak kayak 20. Kita anggap nggak sanggup mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ihya niku kula gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu tidak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya. Sarahnya Ihya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Itu sekitar 14 juz. Ihya us patang juz disarai 14 juz. Nanti sampean akan tahu kualitas gojlokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak. Gojlokan ilmiah ahli. Misalnya begini termasuk gojlokan. Ini gojlokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal tak haram? Pitik halal. Oh, seneng aja bantril ini halal. Nah, ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong ko WC ko ngising jenenge minal hubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Taek kan? Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan itu priyayi ndi? Priyayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan misalnya pertanyaan. Pitik. Lah saya iki gojlokane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Monggo ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Ndekne ora sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Sono sing nggae kaidah lho macan duwe taring, Gus. Kewan niku nak sing duwe taring utawa cengkraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara keyakinan. Manuk terucukan halal. Jare cangkem-cangkem elek. Iku yo duwe cengkraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkraman. Artine cara walang mbok takoki. Cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane napa? Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Ora Gus maksude cengkramane sing sejenis. Lho lah anak sejenis bido mbek bidol lah ya ora kuat. Bido iku kuat nak nyengkram sak ngisor. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak mandorot haram, nak gak mandorot halal. Nah, saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan iki. Perkara nek contone jajal tes secara medis, bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal. Mergo gizinya banyak ajur nek kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hae pangeran. Kita ora tau roh sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng nanti sampean akan keweleh. Piye Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ana nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa ndak. Tapi sing jelas jenenge ngelarang gak ngongkon. Sing perlu dieling-eling nek jenenge ngelarang iku mboten apa ngongkon. Nah itu sing niki penting kula aturaken karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen keng kewan. Mata raka ala dzuriya napa min dabatin. Mulane suket niku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedheki. Mriki nek darani suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? 2 tahun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 tahun? Mulai cilik nganti 2 tahun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu 1 hari mangan suket ono setengah pintal.
Pinten? Boten suket misalnya coba yang dedek suket. Sak pintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangani suket itu pirang kilo? 20.000 nggih. Nah. Saiki 20.000 ping sak wulan. 600. 600 ping setahun. Pinten? 7 juta 200. Ping 2 tahun. Nah, padha kan. Mulane kena nyepelekno suket mbek sapi larang tiyo larang suket padha kan. Mergo umure 2 tahun sapi iku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pangeran wong goblok. Lho iki kok tenanan. Mulane kula nate tangkleti ilmuwan. Gus Quran hebate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Paham ya? Anna sobabnal ma'a sobba thumma syaqaqnal ardo syaqqa fa'ambatsna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa gulba wa faqihatau wa abba. Tak jawab ku kiai kok bintu ora karuan suket mbek sapi regane padha. Jenengan juguyon Gus, guyon mbah aku iku ulama. Dadi mikirku luwih suwe timbang kowe. Sapi 2 tahun regane piro? Dijawab. Ya 14 juta Gus. Lah nek kowe makani sapi nggo suket sedina 20.000 ping mau kena piro? 14 juta. Lah artinya nek Quran bakas wit-witan, bakas suket aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang iku bergantung suket. Nak mbok hitung nilaine padha. Aku yakin regane Mustafa mbek beras sing dipangan mulai cilik ku larang beras kok. Mustafa didol ora payu. Itu kan. Paham ya? Pemenang saya kisi yatim piatu, paham ya? Iku yatim, malah ra ono wong doyan dene. Iku pangeran. Mulane Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ana Quran sing mbok apalno jenenge Quran. Tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardi. Iku sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi ardi sing diwaca ulama disebut napa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Termasuk iku wong ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek sapi. Iku nak mbok hitung suket tok, lah nek sak banyune sak ngombene. Mulane wonten teori jari Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mek kernet. Wah, rugi bise. Tapi gara-gara bisa rugi kan dia ngitung rugi karena tidak ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpang lah kan tetap beli bensin kan. Artinya tetap ada transaksi nopo bensin. Tapi kan supirnya rugi Gus, sing duwe bis ya rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ra numpak iku anggap ae swidak, jatah wong numpak bis swidak. Lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pangeran tetep ana transaksi. Sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ora lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Paham ya? Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mbek sing duwe bis. Iku mergo ora syukur. Tapi nek dhewe syukur ya ora bangkrut juga. Penak sekali-kali lu kok ora usah penumpang mlaku-mlaku. Selesai kan? Lah tapi ada pertanyaan, tapi kan gak tau duit Gus. Lah ndekne nyesal nek aku pengen tau duit, ndekne ora sekali-kali ta. Gak payu, anggap ae mlaku-mlaku Jakarta apa? Jogja. Selesai kan? Tapi di PHK, ya di PHK cara majikan. Nek pangeran iso wae nyiapno pekerjaan sing luwih apik. Tetap sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah. Sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ka rahmat sitok untuk rahmat sitok. Meleset ka rahmat sitok untuk rahmat sitok. Misale kene omah seneng awar bojo kelon seneng. Lagi ra seneng
tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng, lali bojo ketemu apa kanca, bosen kanca mulai ketemu bojo seneng. Pengen mangan seneng. Tapi nek wayahe ngising mangan yo ora enak, kasil ngising seneng. Wis manusa wis ngono iku. Dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh, bareng warak turu. Glegeken wis ngono tangi seger awak seneng. Enak. Lha iku disebut bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Alhamdulillah alladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzaba anil adza. Dadi ninggalno alhamdulillah iku gak iso. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ketika Kanjeng Nabi walhamdulillah tamlaul mizan. Muni alhamdulillah ngebak-ngebaki timbangan antarane langit bumi. Tapi sing lafadzno kula. Wah, perkarane roh kualitase alhamdulillah. Lah nek sing ora roh kualitase pokoke niru wae. Engko ora ana barokah dhewe. Ora ana barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran nek wis ngono iku disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kenapa Quran bakas suket? Mergo suket mek sapi regane. Iku nak mbok hitung 20.000 lho. Padahal kemungkinannya lebih. Jadi asli dia kira usah dol sapi, yes mau ngumpul suket 2 tahun terus buat dol, iku regane yo, wow 14 juta. Mulane konco-konco sira kelar tuku sapi, bedino ngarit wae adol suket. Nengko nilainya podo mbek sing rumat sapi. Lah alhamdulillah suket itu termasuk sing diharamno Kanjeng Nabi diklaim milik pribadi. Annasu mustarikuna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong gitu. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora iki ngaku ulama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara 3 hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmu anak biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosop. Ya ora iki kowe gasap terus, sampeyan kowe pancen gasap terus. Loh iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu sirine hebati Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, nggih biqadril hajat. Tapi nek misalnya ana pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin BI mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang, kula sering ditakoki, Gus nek ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo, ngesahno. Lha iku hukume pangeran kok tantang mbek hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi aja 2,5%, nak pajaknya 50% saham, sampai pinten 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main, karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rodok tenan. Enggak dong, jadi calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu buat sirami susu, iku ra iso subur. Subure nak disirami teledok, iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono, subure bergantung teledok.
Tletong iku najis. Iku pangeran. Mulane aja geman gedeng wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae wis pangeran ngono iku. Tugale ana wong kedonya niku ya elek. Tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong PD lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru. Bengi-bengi mergawe ora barani kedonya. Tapi mbok ora mbok arani ora gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan manusa, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Makul Tohirun, telake kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis kuwi wis mlebu ning pori-porine. Wong diserap wis napa? Mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alamah, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rodok fasik ku dekne ndek rumus sosial jitu, kancane wong LSM tahu, kancane wong dalan tahu, kancane wong fasik tahu, kancane wali yo tahu. Sehingga nak ndek rumus sosial jitu. Tapi nak ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumuse ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. 300 kula nu nak dirumus luwih situ, kula kancanan fasik ya biasa, kancanan wong dolim ya biasa. Wong kuwi kawulane pangeran nonton mawon, tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran nu pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Nek kewan ku lucu to, wetenge ku ana kotoran, tletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan. Disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku, ora iso bantah mimbaini farsiu wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Iku wis pangeran. Terus ya ora kena ditakon, terus pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor bareng sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mek departemen napa niku. Wah, cek do keberatan mergo terus difeki. Api yang dari najis itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM hukumnya manfaat lho. Lah ditakoni najis ora nek kok takon hukumnya manfaat. Karena itu dari negara gratis. Lah kalau bayar itu yang masalah. Malah takon hukumnya najis ora nek kok hukume. Kula jeling Kiai Sarang debat mbek Kiai Kajen. Perkara bandeng nak gedhe iku cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gedhe kudu diresiki. Imam Nawawi sing terkenal Senawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-irenge. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku jek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi padha wong alime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau.
Semolane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nah, ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas. Nak suket mbek sapi ku ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Paham iki? Lah yo ternyata gledek mletene sapi koyo ngono. Regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadisnya. Al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadla ma la ta'mal yadaka. Saiki kowe ra tak kei fadolku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ana kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus kadarnya terus sumure wong mbok sewanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham geleng-geleng niki kena apa napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi. Gizi ku disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah mangane nggih napa? Tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng iku mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Mbah Dolah Salam kula menangi gurune bapak nu saking napa? Jerami napa cara wong kuno nak tenan niku? Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda. Nak beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani. Mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger. Aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng kene gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang ku lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora roh gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil dienggo apa? Mergo dekne ora roh gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ana napa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan? Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat nggih, tiyang mati mboten teng akhirat, tapi teng alam napa? Barzah. Nah, alam barzah ku di cirine iku diberi tanah, jare Kiai Kajen. Eling-eling. Alam barzah dipendem ora diberi tanah.
Padahal syaratnya alam pitu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah, pas mati di bawah tanah. Lah yung cek urip kok di bawah tanah. Lah maksudnya kan orane terus gendeng iku ora oleh. Wong ijek urip kok di bawah tanah. Terus akhirnya dadi kowe ora tau ora rasane itu mulane wali songo ora ono sing gawe gendeng. Atape kok kayu jati. Dadi napa? Nggih, tapi wali songo yo repot ora kok jerami malah ke kayu napa? Jati. Lah malah larang to. Mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim. Gus kula nu ngakoni jenengan ngalim, mok salah sitok. Omahe jenengan keng gendeng. Waduh. Oh, tak jawab. Wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrokopi tanah. Oh, nek kuburan nak ngrokopine empet iki rada dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda ngono. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberki prek. Lah nek iki kan dicek 3 meter iki, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, rada dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali banyak kiai-kiai kajian mboten kersa genteng. Ini mboten karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Nggih to nggih. Damel jerami atau damel kayu jati langkung larang kan? Nak sing panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi de tiang-tiang riyen. Tapi nggih cara kula nggih ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Nek mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wae. Menusa keng susu, susune ibu. Susune ibu iku bancar mok trimo seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing mlete ngene iki. Sing nganti lairno wong alim, alamah, profesor, doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau ngeletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang ngeletek embek tletong. Mergo subure ngangge napa? Tletong. Ya tletonge asu barang ngono. Macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku pangeran. Lane pangeran nerangaken an'am nggih raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat an'am. Sakjane nek diterjemah pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alim sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Jadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Lah nek sing ora utul ilmu ya numpang liwat, paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe kok ora tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe kok ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan barang dadi orang gantung ulama terus iki latihan kok ora kuat anut. Joko ora iso mikir dhewe sok cerdas. Bareng takoki kenapa ada surat An'am ndak tahu saya. Iku paham gitu. Jadi kena apa suket dibakas Quran apa wafa kihatau wa abba. Abba maknane mar'al an'am. Nggon pangonane kewan. Go suket itu unsur kehidupan. Nggih suket itu unsur napa kehidupan go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia. Itu sebenarnya an-nasoba benal ma napa soba summa syaqqaqnal ardo napa syaqqa fa ambasna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa khulba wa fakihatau wa abai mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusa iku dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nek an'ame isih sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum le. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Lane Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa? Mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus itu terus kula ngaji ngeten iki ngrasa parek pangeran nggih mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mok trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih ambek tetumbuhan wa innalakum fil an'ami la'ibrah
nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Walaqad arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumi he kaum ingsun ubudu wa. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Atiuhu tegese taat sira kabeh ing Allah. Wa wahidu lan nauhidna sira kabeh ing Allah. Malakum min ilahin ghairu. Kowe iku sembah pangeran. Malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran ghairuhu kang saliyane Allah. Wa wa te ghairuhu isma iku isme mawa mau te perkara koplo kang sedurunge lafal ghairuhu iku al khabaru khabar. Wa min te min zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti. Maknane liyane gangsal soe ni wa masalah Arab. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah. Kowe entuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah. Faqala mongko ngucap sapa al malaul ladina kafaru wong sing kafir ming kaumi sangi kaum Nabi Nuh li atbaihi maring pira-pira pengikute Nabi Nuh. Ma hadza illa basyarum mithlukum. Ma hadza ora ana ten Nuh iku illa basyarun kecuali manusa mithlukum kang persis sira kabeh. Nuh iku gawe aneh-aneh dakwah mau kepengin diwongno. Yuri itu ngarepno sapa Nabi Nuh ayatafaddola. Yen to dadi mulya sapa Nuh ya tasyarrufa tegese dadi mulya dadi terhormat sapa Nuh alaikum ngatasi sira kabeh. Dekne gawe gerakan ngono iku ora mung ben mulya ben keren ya kurang ajar kaum iki. Dadi mulane wong nek gawe gerakan mesti dianggap ita itu paham dianggap napa ita itu. Kenapa gawe rombongan ben dadi ketua? Nek dadi ketua apa ya ben badi ngono tuduhan ngono iku ya sah. Lah kadang bener repote bener. Biaya kuna gambaran yen ana sapa Nabi Nuh iku matbu'an iku diikuti la wa antum halate sira kabeh atba'uhu pira-pira pengikutin Nuh. Walau sya'allah umpama ngersakno sapa Allah Allah ibadah ento ora den sembah sapa khairu liyane Allah la anzala itine nurono sapa Allah malaikatan ing malaikat bidzalika kelan mengkono-mengkono bisa ngoten manane bidzalika bisyariah ayuk badawahan apa wahdah la basaran ora kok Allah ngutus manusa. Masamina ora ngrungokno ingsun biada kelan iki ala dikang kang aja-aja ilahi maring lati sapa nuhun rupane minat tauhid sangi tauhid fi abaina ing pira-pira bapak kita ala walina kang dhisik-dhisik kabeh air umamat tekse pira-pira umat almadiyata sing wis kliwat in huwa ora ana te nabi no emanuhun tekse ora nabi no iku ila rajulun kecuali manusa bi kang iku tetep ing dalam rajul jinnatun te rondo edan halatu jununin tegese rondo edan. Lane kena dadi kiai, dadi ulama, terus bojo menganggap kowe rada edan saking senenge ilmu, iku normal. Tapi nek bojo menganggap kowe ulama kok bojo menganggap kowe normal. Senenge dhuwit ya pas, senenge donya ya pas, berarti kira ulama. Nggih, ciri utama ulama iku bojone atau kaume nganggap rajulum bihi napa jinnah, rondo napa? Rondo. Mulane akhire akeh wong jadab rondo edan. Iku terus iku ana silsilah, paham ya. Karena apa ning tradisi tertentu kiai sing rondo edan kok malah dikultusno iku ya ana bener e, Pak Rondo iku ana bener. Tapi kadang ibu-ibu edan ben laris lha iku sing perkara niku. Paham ya? Nek edan tenan mergo parak pangeran ra apa-apa, tapi nek ibu-ibu edan ben dianggap dukun laris. Niku perkara. Tapi nek dianggap edan biasa. Nabi Nuh mawon dikomentari napa? Illa rajulum bihi napa? Jinnah. Dadi Nuh iku rodok napa? Edan. Rondo edan. Fatarabasu mongko ngenteni ya sira kabeh iklan no intadiru tegese ngenteni sira kabeh lo khatakhine sing mati lah samane mati wis no humbarno wong edan kok mati dhewe gak kurang ajar nabi wong edan kok ora mati dhewe kala dawuh sapa nuhun nabi rabbi do pangeran ingsun unsur kula aturi nulungi panjenengan ingsun alih ing atase kaum kula bima lan perkara kadzabu kang gorono sapa kaum ni ingsun bisa babi takdzibim lan sebab oleh gorono kaum ingsun iya ya ingsun nabi Nuh tiange keras ya yo keras banget. Gusti jenengan nulungi kula wong nabi jadi gorohno carane piye bi antuh likahum gambaran to menghabiskan jenengan ngrusak jenengan wong kaum cangkem kok elek wong kok gorohno nabi jenengan pateni mawon mergo tapi gini namung nabi Nuh syariat ini ditentang atau dibatalkan oleh syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi saniki maksudna tiyang fasik mboten angsal iso wae anake wong fasik iku saleh nggih pun gampang nggih TPQ TPA niku. Bapak rong poso, bapak iso maca Quran, caci cilik iso maca Quran. Bapak ora salam, anake ngerti teko, asalamualaikum, bapak dicucup. Sesuk poso dhewe. Mergo anake napa? Anake napa po? Poso. Niku ketok nak teorine Nabi Nuh niku dibatalo Kanjeng Nabi. Mulane Nabi Nuh niku digojlok mbek Abdul Hasan Asadili.
Terus kula cerita ngene iki cerita alam nubuwah. Nabi Nuh gak ada keyakinan nak wong gendo mesti anake gendo, wong fasik ya anake fasik. Sebab itu harus dimusnahkan akar-akarnya supaya tidak memproduksi populasi kedzaliman. Mulane Nabi Nuh dawuh Rabbi la tadzar alal ardi minal kafirin napa dayyara innaka intadzarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Gendo ya mesti nglairno napa? Gendo. Wong gene gen nakal, mesti anake kok ya nakal. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika digorohno ning Mekah niku Jibril nawani malaikat Israfil, malaikat gunung nawani penduduk Mekah dimusnahkan. Dawe Nabi napa? Jangan. Mungkin mereka kafir tapi anaknya menjadi napa mukmin. Tenan. Tak ceritani nggih secara sejarah. Sing terkenal kafir sinten? Abu Jahal. Abu Jahal gak ada anak jenenge Ikrimah. Alim-alime sahabat tentang Quran itu diantaranya sinten? Ikrimah. Sehingga ana tabiin alim tafsir iku barokahe jenenge mirip Ikrimah. Dadi ana Ikrimah alim tafsir, ana Ikrimah bin Abi Jahal iku dhisik nggih alim napa? Tafsir. Anake Abu Sufyan pas iku Sufyan iku kafir, duwe anak Ummu Habibah, digarwa Kanjeng Nabi. Duwe anak alim pinter nulis Quran, Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Lahab wis kafire dinas Quran, duwe anak jenenge Darrah. Ana sing maca Durrah. Durrah niku mukminah, alim pinter, hijrah teng Madinah. Hijrah dinyaki mbek tiang-tiang Ansor, wong wedok-wedok Ansor kuwi ora ana gunane Islam, mung bapakmu iku kafir binasil Quran. Terus Kanjeng Nabi duka. Kowe aja geman nglarani dulurku ning ngarepku. Mergo Durrah niku misanane sinten? Kanjeng Nabi. Bareng Kanjeng Nabi tersinggung terus ana toleransi. Para imamnya Durrah ora oleh maca ayat tabat yada abil. Dadi dhisik yo ana toleransi maca napa Quran. Dadi akhirnya ana toleransi. Wis ana Durrah aja maca tabat. Karane Durrah niku binti sinten? Abil. Mulane Abdul Hasan Asy'adali gojlok Nabi Nuh, law alimanuhun mablagha Muhammad lama ta'ala qaumi. Umpama ilmune Nabi Nuh setinggi ilmune Nabi Muhammad, roh nak ning jero aslabil kufar, ning jero manine apa dadane wong-wong kafir, aslab. Iku ana sing iman ora bakal maksudno. Ya artinya ketika Abu Jahal mbok pasutno, ternyata di situ bersemayam sperma sing sujud ning pangeran rupane Ikrimah. Abu Lahab bersemayam Durrah. Abu Sufyan bersemayam Muawiyah dan Ummu Habibah. Lah saiki wong Mekah sing Islam sak donya, Islam kabeh Mekah iku rak ya anak turune Abu Jahal, Abu Lahab macam-macam. Mulane kadang doyan babu macam-macam ya rontok banyak rontok tapi ra iman. Tapi sapa? Iman. Lah ya Abdul Hasan Asy'alani ngendikan umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad sing persona aslabir rijal ning sperma sing dikandung para wong kafir iku ana sing wis iman. Nah, sampeyan ra iso bantah Kanjeng Nabi tapi kan ora ana buktine Gus. Bagi orang yang mukasyafah kaya Rasulullah tentu wis ngerti wis persona ning kono ana banyak sperma sing iman. Mergo wong ditentokno syaqiyun au sa'idun iku zaman teng rupa mani. Disebut napa wa id akhadha rabbuka min bani adama min duhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Jadi paham gitu. Jadi ini penting. Mulane nek ana wong dolim iku gedhe oleh, tapi kira iso menfonis anak turune dolim. Iso wae anak turune dadi wong napa saleh. Mulane wonten cerita Mbah Zubair iku abahe Kiai Memun. Niku sering cerita. Dhisik iku ana wong alim. Walim banget. Santri kulino dididik nasab ku penting. Artinya nek anake wong alim mesti napa bapake luwih alim. Bareng bapake dolan disucupi santri-santri nyongkone luwih alim, jenenge anake wae alim meneh bapak. Jebule nguyuh ngadeg kocor-kocor ning ngarepe santri. Waduh, bingung santri. Iki piye? Jelas keliru, bukae aurat yo keliru, carane nguyuh yo keliru. Sesuk santri ra kuat takok mbek kiye, Pak Yai jenengan alime ngoten, di bapak kok bodhone ra karuan. Lah piye to? Bapake jenengan nguyuh cor-cor teng mriko lawar musala. Ora cung bapakku alim, mboten kula Rabi'ah, ora cung bapakku ku alim.
Nganti aku alim ngene iku mergo bapakku alim. Mboten nguyuh teng dalan kok alim seputi. Bapakku alim mergo mondokno aku, mulane aku alim. Sing bodho iku mbahku. Perkara ora mondokno apa bapakku. Dadi ku mungkin, artine sangka bapak nguyuh ocor-ocor duwe anak napa alim iku mungkin. Mulane kowe pede ae, wong nek ora nganti ngono insyaallah cek mungkin. Mergo teorine Nabi Nuh, syariate Nabi Nuh wala yalidu illa fajirong kafaro iku dibatalno mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sakniki kathah TPQ. TPQ wak kadang bapake dereng salat to nggih. Kowe kuwatah sangat wong kula nu kiai peneliti ngertos. Kula sering wonten tangga-tangga no cerita. Kula riyen ora salat to, Gus. Ya daerah nggen kula ya teng Yogya teng pundi-pundi nggih sami. Lah kok iso salat? Isin ke sampe anak kula. Anak kula cah cilik poso sakake tak baturi. Lah niatem piye baturi anak lho Gus. Dadi ora roh dene niat poso ya ora roh niat baturi apa? Anak. Jadi sekarang tuh TPQ itu bukti nak teori Kanjeng Nabi niku bener. Kadang hidayah itu kok anak meremen apa bapak. Ora kok bapak mesti anak. Nabi Nuh rada dilekno pangeran. Ndekne sing nabi cara lahir duwe anak malah ora iman. Rupane sinten? Kanaan. Niku wis ketok. Mulane Nabi Muhammad diarani afdhalul anbiya. Nabi paling hebat. Yo ilmune, yo pengetahuane. Gen niku yo penting, tapi ora jamin. Buktine Nabi Nuh di anak Kanaan. Iki kiai-kiai kudu ora oleh GR, ora oleh sombong. Nabi Nuh wae duwe anak Kanaan. Kanaan niku kafir. Tapi kowe mungkiri nasab yo keliru. Wong roh kabeh Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf Nabiullah bin Yakub Nabiullah bin Ishak Nabiullah bin Ibrahim Nabi. Tapi yo macet mergo bin Azar. Nah, mulane sing ra nasab nyonto Ibrahim iku bin Azar. Nah sing duwe nasab nyonto Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya bin macet wae untuk sinten Azhar. Iku artine syariat Nabi lebih kaya, nasab ya penting. Tapi wong ngimani nasab ya keliru, wong pangeran nyontokno kekuasaane Allah sing macem-macem. Mulane bener kula angger ngaji kula boten bosen ngendikan ya tanazzalul amru bainahunna mu'lita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke urusan donya variasi macem-macem ben kowe roh nek Allah iku kuwasa. Ora kuwasa sepundi, ana wong goblok dadi wong sugih. Bareng di rumah sakit karyawane profesor-profesor, dokter-dokter. Profesor dokter kok pinter-pintere wong, ngger kerjane yayasan, ketuane yayasan wong bento to wong pinter. Rata-rata. Wong bento tapi sugih, gawe yayasan gobedi. Ono kampus ono rumah sakit. Sing mimpin iku gak tamat SMP. Tapi duwe wae karyawane profesor, dokter. Kamu yang nangani medis karena Anda dokter medis, kamu yang nangani bisnis karena Anda PhD, MBA. Ya, siap. Padahal ketuane ra tamat napa? SMP. Iku pangeran, senane nggih tontonan. Sebenarnya Indonesia samin. Profesor-profesor dokter sebenarnya dipimpin, gelem ra gelem dipimpin. Mulane jare guyonan kamu kalau nyoblos itu satu, enggak boleh nyoblos dua. Kamu kalau nyoblos itu satu, enggak boleh nyoblos dua. Maksudnya nak dua itu kan jadi batal kan suaranya. Tapi jare sing dua, caranya nyoblos itu satu dibuka, dua dicoblos. Cangkem padha cerdas. Kula yo ora roh. Kula niku wis wong alim kok ono pinter. Wah, pancen wong nek bidange cek pinter e ngomong. Kalau nyoblos supaya sah satu saja, kalau dua tidak sah, batal. Jadi sing sito caranya nyoblos itu satu dibuka, dua dicoblos. Oh, maksudnya kok udah pinter. Kalau heran lho. Kalau wis ngalim ngene tau kalah pinter mbek wong desa pisan sak urip-urip kula. Gara-gara ana santri desa, njuk nukokno bapake sepeda motor. Cara santri ini wau, bapak kula jeneng goblok Gus wong udun. Wong canom saiki numpak sepeda motor kabeh, kula ora ditukokno sepeda motor. Bapak kula nu sugih, duwe sawah di Tegal. Tak anggap ya logika itu cerdas kan. Cah saiki ra di sepeda motor kan ya ora gaul to. Ternyata bapak ini pinter, luwih pinter timbang kula. Dalam hal ini luwih pinter timbang. Anak kula nu goblok Gus, tak terangno ora paham Gus. Sepeda motor ora nganggo bensin, wong donya mangan donya kok disenengi.
Donya iku Gus ya sing darani donya pinter, donya sing lairno donya kaya sapi ora manak lho Gus. Berarti donya nglahirno donya. Sepeda motor donya goblok, donya kok mangan. Donya waduh. Ternyata pinter waduh. Kok jenengan kok pinter, Pak? Berarti wong sing di mobil Alfa, di mobil goblok kabeh karo dene. Kok donya kok mangan donya. Sing darani donya ya sing lahirno donya yaiku sapi. Ya akhirnya, cung jebul bapak pinter cung ya serang. Jadi kalau ya tahu kalah pinter wah itu. Lewat orang harus belajar. Kadang orang Arabi itu ya. Iku jadi orang itu ya menuso, menuso itu ono robani ini. Orang kena ditebak. Kadang awame ngono ya kok pinter. Zaman saya tak bedai. Sing darani dunia ingin berkembang, ingin berkurang misalnya berkembang. Mobil tambah rusak tak tambah apik. Tambah rusak, nak sapi tambah selingkuh kan tambah. Artinya orang punya sapi sama sepeda motor rasional mana? Rasional sapi. Berarti sing duwe sepeda motor gak rasional. Jadi cara dene bodoh, kesanak kula niku bodoh. Untung kula biasa ulama nggih mendengarkan dua belah pihak. Jadi kula dereng kecelakaan. Ya sama kayak des yang wayah wonten logikane. Santri-santri kula mulai sing rodok mapan mulai kepen wayah. Cara kula Gus wong bojone sitok iku goblok jare kok santri kula sing wayah. Alasan apa? Sitok ya judes, telu ya judes. Padha-padha judes atok telu Gus rasane wong telu jare. Iku sing dalile wong wayah. Nah sing ra wayah alasane lha ya Gus diamuk wong sitok larane ora karuan Gus. Kok diamuk wong apa? Telu. Kayak iso bayang lho Gus. Wong kok diamuk. Wong telu. Padha masuk akal kan. Iku alasan jadi manusia iku yo tayo tetap keliru lah wong ora sepeda motor zaman saiki gitu. Tapi setidaknya kita mendengar napa alasan. Mulane katariyen zaman sahabat, zaman Kanjeng Nabi, kadang tiang-tiang Arabi nggih didengar, kadang logikane nggih napa masuk akal. Mulane pentingnya banyak mendengar kuwi teng mriku kadang-kadang niku. Nggih kula sing mengenang Arabi nggih nggih sing mengenang banget kalian Arabi nggih ceritane Abu Musa Al-Asy'ari. Dia membuat satu dalil marai wong piye supaya wong kenal pangeran. Nak ning donya iku ana sing gawe. Dia menyusun dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdis. Alam iku rubah. Nak rubah berarti gak konsisten. Barang ra konsisten berarti barang anyar. Barang anyar mesti ana sing gawe. Logika itu dirasa sulit. Lalu orang-orang desa sing uton menemukan Tuhan gimana? Bareng dene neliti teng desa, ana wong desa ditakoki, "Pak desa, ya Arabi, bima araf tarobak." Cara roh pangeran ku piye? Ngamuk-ngamuk Arabine. Angger ana tletong ya mesti ana jarane, ana ontane. Al ba'ratu tadullu alal ba'ir. Angger ana tletong mesti ana sing ngising. Mergo wong desa ana tletong mesti ana ontane. Wa atharul aqdam yadillu alal masir, yadullu alal masir. Nek ana tipak delamaan, bekas tracake wong berarti bar ana sing liwat. Artinya nek ana makhluk asar, makhluk iku bekas. Mesti ana sing gawe. Akhirnya Abu Musa, Abu Mansur, sinten Abdul Hasan sedanten ngakoni, oh nak ngono wong desa ya cerdas. Ya mau. Ternyata mereka ndak duwe mobil, gak duwe sepeda motor, mergo sing darani donya iku sing lahirno donya. Aja kok donya mangan donya. Tapi aja nut tertinggal wong Islam. Agak maju donya mboten apa? Maju. Ila rajulun qala nu khurabin surni bima kadzabun. Fa'au khayna moko paring wahyu ingsun ilahi maring no anisna ilfulka. Anisna ansdine kelakuan to an tegese kelakuan isna. Gawe sira alfulka ing prawi aisafina tegese prau bi ayunina klan pira-pira mripat ingsun. Bi ayunina tegese kelawan pengawasan ingsun ngoten mawon. Bi ayunina kelawan pengawasan ingsun. Bimar iyen tegese kelan tak tingali minna sang ingsun wa khudina lan kelawan penjagaan ingsun. Wa wahyina lan kelawan perintah ingsun amrina tegese perintah ingsun. Faida ja'a moko nalikane teka apa amruna apa keputusan kita atau siksa kita wa faro. Ai bi ihlakim tegese kelan ngrusak kaum Nabi Nuh. Wa faro lan wis dadi muncrat-muncrat apa at-tanuru apa tanur. Pawon napa cara mriki kluweng lho ya. Ai lil hubazi kerdiwe roti bil ma'i lan banyu. Dadi Nabi Nuh niku dikai sandi mbek pangeran alamate banjir bandang. Iku nak kluwenge Nabi Nuh, pawone Nabi Nuh pun muncrat-muncratno napa banyu. Nah, tapi pangeran yo unik.
Dadi alamate banjir ora kok angin teko sik ta udan teko sik, sungai bek banyu iku ora alamate kluwenge Nabi Nuh keluar napa banyu. Dadi akhirnya Nabi Nuh ya iso mlayu dhisik ndekne entuk sandine khusus wa farat dan cara banjire kok kali kan ngomong iso mlayu mergo alamate masal diketahui tapi Allah kepen nyelametno Nabi Nuh sarasan sak keluarga kecuali Kan'an lan bojone alamat itu hanya sandi. Pangeran mulane aja gemban ngenyek ulama, ngenyek nabi. Kadang ulama itu logikane gak masuk akal, tapi cara Allah masuk akal. Gini wow, Nabi Nuh urip teng padang pasir. Padang pasir iku daerah paling gak mungkin banjir. Nabi Nuh gawe perahu. Tiap gawe perahu ditakoki wong, Nabi Nuh kok gawe perahu kena apa no? Lah iku nggo persiapan apa ono banjir, oh tambah suwe tambah edan. Wong ning padang pasir kok gawe perahu. Praune go bedhi jarene somben gue ngadepi padahal sawah rasa daerah mereka itu ora bakal banjir. Mau banjir ora butuh perahu sediluk entek. Napa padang napa pasir. Mulane wayasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru minna. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskhurun. Dadi dekne gawe perahu tiap tanggane liwat kenyek Nabi ono edan wong padang pasir kok gawe napa? Perahu. Tapi Allah ngutus Nabi Nuh kon gawe terus bareng gawe wis dadi kaume tetep ora iman Allah ngutus pokoke angger kluweng pawon wis ngeltokno banyu kowe siap-siap. Nabi Nuh siap-siap ngajak tiang-tiang sing iman jumlahe pinten 80 nggih 8 napa 10. Tiap kewan dijupuk sak pasang-pasangan. Mulane saiki nek ana LSM menyelamatkan hewan iku jek dhisik Nabi Nuh. Ketika ana banjir bandang Nabi Nuh fasluk fiha min kullin zawjainis nen tiap pasangan kewan digawa mergo ben populasinya tidak punah. Tapi kalau nanti tangkleti santri cerdas iku ora ngajar takokane. Gus, lha iku gawane dinosaurus piye cangkemmu tak. Nah, sak gede-gedene perahu dimoti dinosaurus loro ya takobalawa minna minkum. Dinosaurus itu kewan sing cara discovery, cara peneliti ono tenan ora ya ora roh. Tapi sing jelas semuanya janggal tenan ya. Nak tiap kewan digawa iku sing paling ra iso bayangno beto napa? Dinosaurus. Ya nak takokane luwih cerdas meneh. Ya iku ya angel perkara saking gedene, tapi nggo wetengku golekine piye. Geneman kok ngono, cangkem elek ngono ae. Ya pokoke sing jelas nak saiki ana LSM nyelametno hewan sok paling berjasa iku jek dhisik Nabi sinten no fasluk fiha min kullin zawjain isnan. Walhasil akhirnya ana banjir bandang niku ngelanda judi. Keyakinane tiang-tiang judi niku musol niku sakniki daerah Irak. Niku keyakinane para ulama niku sakniki cara wilayah daerah Budi Irak. Kados wilayah Babylon. Wa ma unsila alal malakaini bi Babila napa Harut Marut nggih keyakinane ulama Babylon niku daerah Saddam Hussein riyen pokoke daerah Irak gon sihir nggih gon napa sihir niku sakniki terus banyak beredar teng internet jare gambare praune Nabi sinten Nuh iku raya kondi mergo iku umure ribuan tahun sesuai umure Nabi napa no, jelas si wong mergawe paham nggih mbok imane ya kena ora ya kena si wong mergawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.